Dadi mangsa menika Kakang Mas Arya Sena kinanthi dening Bathara Yamadipati badhe nuksemeng Yomani Loka. Menana Putih Risang Puntadewa ketang tresnani mingkadang mekar sarirane sak harga gedene tobat Duryudana kasembatan sedyamu ya nggih keparengipun Ibu Betari mung kari sak siriring bawang meneh mungsuhmu Bratasena bakal teka pati ya nggih liripun kados pundi pukulun Sang Hyang Pramana saged paring dawuh mekaten Ibu tansah migatekake kelawan pasambatmu wis marambah makaping kowe saguh mati besok dadi tumbal lan dadi wadya balane pun Ibu waton pun Ibu bisa gawe srana patine klilipmu ya kuwi para Pandhawa nyatane titi mangsa iki Bratasena wis bakal ajur luluh ana ing Yomani Loka ya nggih. Ngaturaken panuwun Ibu. Werkudara sawangen kahana muruk manghalat-halat lan kae jembarang ilak-ilak ndut si bleget apa ingkang umup mumpal-mumpal kowe pacanganmu Werkudara ora susah mbok pikir aku ora wedi Tewang kara kingken ler manguswa kang layon kang nyailan memanise wadananira layu kumel kucem rahmaratani jembar
kaya nglangut tanpa pagut yen sinawang nganggo netra walaka kaya ora ana watese anane mung geni mewah kang sarwa panas malah kapara panase ngungkuli geni marcapada datan wigih ringa-ringa Risang Sena ingkang wis manjing jroning dahana murub miwah nyabrang endut bleket apa ingkang ngumut mumpal-mumpal saya manengah datan lebur kuandane datan bucik sarirane saking katebian katingal ana cahya ingkang amung sakonang saya tinamatake saya nyaket ungyane Sang Werkudara Napata mira ingsun prihatin mas untuk mijil datan ana rasa sengsem babar pisan anane muhung pasiksan miwah penandang ana wit mandira hakne ingkang inggile kagila-gila hawuh pedhang geni pating telalang miwah godha gedhe ingkang pating grandul anane muhung sumanten ingkang ngres-resi sukma-sukma ingkang samya sambat ngarunapung parandene wis datan ana pangapura ana ingkang gineret dening manuk geni cinucuk-cucuk nganti sempal kabar-abal sebrit runtang ranting ana ingkang mestakane den kepruk godha nganti pecah ana wanita ingkang badan sakujur den rubung uler geni bating kloget ana ingkang jerit-jerit miwah bengok-bengok parandene babar pisan datan ana ingkang mitulungi mangkono anane muhung pasiksan langgeng kang tanpa pangapura awit samya ngunduh wahing pakarti cahya sakunan sekawit nenggih menika cahyanira Nalindra Ngastina rumuhun nenggih Sang Pandhu Dewayana miwah garwa Dewi Madrim labet kesaguhanira ing muni mituruti pangidam-idam panyuning garwa putri saking Mandaraka nenggih Dewi Madrim ingkang nyedham kawuran kepengin nitih Lembandini titianing Sang Hyang Jagatnata pinarengake dening Sang Bathara Guru nanging Risang Pandhu Dewanata kedah sinendhal mayang patine kacemplungake Yomaniloka mongko ing mangke wis netepi kesaguhane Sang Pandhu miwah garwa mapan ing kawah Candra Demuka datan ana wates dina sasi miwah taune parandene datan ngadoh miwah sesambat Risang Pandhu narima hamung Sang Dewi Madrim ingkang nganggung karuna kawelas arsa pangestine Sang Pandhu Dewanata datan bisa ngrepa mring garwa awit penandhang ingkang kudu linakonan rinaos kagiat enggalih Sang Pandhu dene hawa benter saya suda panase saya suda
saya suda malah dadi adem praptaning Sang Bima. Oh. Apa? Sukamaya picer oh. Apa Pandhu Babu Matrim kowe ana kene. Oh, anakku nggih anakku wong Jarot. Sena. Iya kulup. Dirgahayu kang tinemu sira bisa manjing kene kanthi abadan wadak. Wutuh wujudmu tanpa bucik. Nedha nrimo ya kula. Bapak Pandhu. Kowe ana ing pasiksan kang kaya mengkene merga jare kesaguhamu. Bapak Pandhu Babu Madrim. Ora pantes anakmu lanang urip ana ing alam padang isih mangan woing tami. Wong tuwa sing wis dadi lantarak urip kowe nandhang pasiksan kaya ngene Bapak Pandhu aku melu kowe. Oh. Kayangan jonggring salaka lawang sela matangkep dijaga buta loro ra sepira gedene tak jebol. Kowe sapa? Buta sak gunung ngobrak-abrik kayangan. Rasa takon aku ayo. Aku goleki Begawan Bima Suci ya kowe panenggak Pandhawa Werkudara. Aja goleki mrene untal malang. Dewaya nuntuna wong prangkasang sayan prapta pucak ing ukir. Wong ilahe ora pati nduga mono nganti bubar mawut para dewa Durandara.
konangan Bathara Brama lebur dadi awu. Wait. Kagendi werkudarane ndi senane ndi kowe tak sewenang-wenang dewa kudune nggo panutan nanging sak penake udele nek pancen Pandhawa kudu utuh ya kudu diutuhke nek pancen arti patene patenono kabeh. Wah. Ya, pripun adikku? Aduh, Kakang. Kriwikan dados grujukan geguyon dados tangisan tenan. Pripun? Enten buta putih semanten gedene ngamuk punggung Suratantaha. Mangsa borong Kakang kewa. Ora. Pripun adikku kok mangsa borong pun Kakang? Lho wiwitane iki piye? Ampun ngaten to. Kakang, ulun mboten kepengin kecalan kawibawan. Lah ora kepengin kelangan kawibawan ya ya lekase iki sing becik. Pripun? Niki pun Kakang tasih sabar. Inggih mangsa mboten wonten ingkang saged ngendhakaken yaksa kala wau. Menawi paduka mboten nedha nrimah dhateng Werkudara. Nanging sampun kelajeng kacemplung wonten ing Yomani. Monggo si Kakang Kewala. Lho, mangke riyin. Kula ugi purun lan prayogi ugi nderekaken paduka Yayi Pramesti dhateng Yomani. Nanging menapa pun mboten ta, pun mangke paduka paring dawuh. Menawi Bratasena mboten purun nampi kanyatan lajeng marengkang saking dawuh ulun kados pundi? Piye ya? Mangka niku watake wong bongol iki. Ora sugih gunem nek pun nesu gregetke niku. Ulun pitaya menawi Bro dereng lebur dereng pecah. Inggih, kula ngertos menawi mboten mati. Ning perkawis yaksa niki. Monggo dateng Yomani Kakang.
Tetah ulun Werkudara ulun ingkang prapta ing Yamanilaka. Aduh pukulun kula ngaturaken pangabekti mugi kunjuk. Pangabekti kula katur pukulun. Pandulan sira madrim ya ulun tampa. Werkudara ngadepa marang panjenengan ulun. Nah, mesti wis. Ya ora bakal gelem. Aja no kang ganggu gawe marang aku wis tentrem karo bapakku. Aku ora kepengin bali marang Mercapada. Upama iki mengko genine bali daya panase. Aku lebur ya gelem. Matiku bareng karo bapakku karo mbokku. Ah, dos pundi adikku? Sena kayangan geger kancian raksasa ingkang gedene kagila-gila nganti horeg para widodara lan para widodari. Ger mesakno ya ger padangno kayangan iki. Kayangan biyen padang nanging mbok petengi. Barang wis padang mbok gawe ribet. Pisan mo ping pindho mo sak teruse wegah. Kesik ta? Apa kowe ora welas? Dewa kuwi sembaning para titah. Nek remuk bubuk dadi rempon tegese dewa wis ora nganggo kawibawan babar pisan iki mengko. Kayangan diceki kayang diorak-arik kaya ngene. Salahe dewane. Sak ngertiku dewa kuwi becik dadi panuntut. Dewa kuwi ya titah ya, Ger. Dewa kuwi dudu sing gawe urip nanging dewa kuwi ya titah mung pengawak cahya. Tegese dewa isih kedunungan ina salah lali lan apes nek mati ora bisa. Ning nek ina salah lali apes bisa mergo kuwi ya titah. Sakarepmu nggonmu ngrasake. Adi Guru wonten dawuh. Kula nuwun sewu. Mbok inggih wonten keparing enggalih Pandhu Dewanata kaliyan garwanipun si Madrim kacupeta dumugi semanten pasiksanipun. Tumunten kaenggahna dhateng kasuwargan Tundasanga. Pandhu. Pundhat penandangmu Pandhu. Ladal. Wah. Apa kowe Werkudara ta? Kowe wis ngerti karo aku kowe sapa? Rasah takon karo aku. Apa kowe sing gawe geger kayangan? Heeh. Sing gawe geger aku. Merga aku goleki kowe. Wah, aku ora duwe sesambungan karo buta elek. Hah, ora duwe piye? Wong aku tresna karo kowe. Wah, minggat. Hah, aku kangen karo kowe. Minggat.
Ayo mulih Dambuk. Batopo lathik roh klebate drohon kowe. Mesti kowe sing ngorak-arik atine Bathara Guru drohon kowe. Piye? Arep ngopo kowe? Penyakit ora patut. Lungguh dhisik. Aduh, Kakang sepurane. Arep ngopo? Najan mengkono aku dadi dewa panggoda pangrencana aku ya mung netepi dharmaku ya Kakang, aku aja mbok seneni. Angger momong aku ketok lemu-lemu. Momong aku ketok becik-becik, ketok mulya-mulya. Ketok keturutan gegayuwane. Kowe mesti gatel. Ya gatel rasamu. Aduh Kakang, ngene ya Kakang sejatine. Tanpa panyuwunku marang Sang Hyang Jagat Girinata ora bakal kedadian Werkudara bali lho Kakang. Kula sing gedhe pangapurane Kakang Semar ya Kakang. Lakuning kodrat kudu kelakon besuke sirnaning angkara murka ya kudu saka satriya utama. Mula dina iki aku mogok lelakon iki aku aja mbok salahke ya Kakang. Biyen ora saiki ming padha wae liripun kados pundi tekane ngendon mesti Pandhawa sing jaya dadak besok Bratayuda ngenteni Sura saiki ae. Kakang Suyudana ya aku kowe ngembelo meguru karo Bapa Durna mbiyen golek kawruh kasampurnan. Ming mbok nggo pawadan jebulane glethek pethele. Ya mung kowe kepengin kuncara golek kondang golek sekti. Anggepmu besok nek Bratayuda ben menang. Kowe gedhek antuk pedak jempol ngetek serangga nebu sakuyun karo Bapa Guru Durna. Aku ngerti lorekmu cangkem elek. Wah, kaya ngono kok ngaku Bima Suci. Saiki wis renek Bima Suci. Werkudara wis nyatriya meneh.
syukur mangayu bagya sekedhi jumurung dene Ndara Kulasena Purwa Madya mungkasi sampun kasembadan ingkang ginayuh ngudi kawruh kasampurnan lerekipun kejawi kangge rahayuning jagat nanging ugi kinarya bekti dhateng tiyang sepuh ingkang sampun murut kasidan jati nyatanipun anak Anung Anindita anak lanang sing mursid bisa mikul dhuwur mendem jero swarganipun Ndara Pandhu lan Dewi Madrim minangka pratandha inggih menika budidayaning putra ingkang jatmika lair batosipun